kembali ke benang merah didongake ya ana muga-muga sak rampunge adicara mayangan bengi iki keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Haja Syekh Kalisa saka Gudo lan pangerencana tansah manggiya kabagyan kabegjan lan katentreman Allahumma amin. Ya kanggo pangbuka utawa mukadimah ana sisen limbukan aku kepengin ngumandhangi tembang ilir-ilir kanggo mukadimah ya kuwi karya besar Wali Songo Sunan Kalijaga sing biyen tembang iki dadi media dakwah ana ing bumi Nuswantara. Nggih. Tembang ilir-ilir go mengku teges kang becik makna kang apik. Ayo dikumandhangi buka saka Bunang Mas Irman monggo. Ya,
luber. Luber kesabarane. Aku saiki wis sabar, Nduk. Ha iya. Sajeke aku nampa momongan ponakan ki lho. Aku rada sabar. Aku mbayangke piye? Sok nek masku sijine Mas Badar sing dalang kuwi, wis duwe anak terus aku duwe anak. Ya, mesti sombongan bapak mesti. Apa ya? Ketoke kok ngono lah. Anak dalange mesti kan enek rasa kumingsune no. Oh ngono. Mesti anake Mas Badar sok muni. Piye? Ngono to, dalang Nganjuk sapa sing dalang sing ceritane runtut, sastrane runtut nek ora bapak. Oh ngono. Kuwi anake Mas Badar. Sauri karo anakku. Ora iso. Zaman semono ya. Nganjuk ya. Wayangan sing paling ngepop iki wayangane papa. Waduh. Papa gitu. Limbuke ucil. Ris kantenono ris. Iya. Papa. Uga pengumuman kanggo warga masyarakat Nganjuk di bulan April tak umumne ya kuwi wara-wara pentas-pentase Astabrata sing ana Laladan Nganjuk dan sekitarnya. Oh ngono. Tanggal 17 Pak insyaallah aku karo kanca-kanca Astabrata main ana ing SMP Negeri 5. Oh, SMP Negeri 5. Pengumuman kanggo pecinta-pecinta seni dan budaya, bakul-bakul monggo mengais rezeki bebarengan. Ana SMP 5. Pak insyaallah bintang tamune Abah Kirun. Oh ya. Terus tanggal 30. Tanggal 30 ning di alun-alun Nganjuk. Wow. Dalam rangka HUT Hari Jadi Kabupaten Nganjuk. Oh ngono. Iya. Nek pengen nonton nyusul tanggal 1 monggo no. Oh ngono. Pentas spektakuler. Oh ngono. Bintang tamune Cak Komet karo Cak Dodok tanggal 1 lakone Parto Kromo ning ndi Sukorame Lamongan. Wow. Nonton wayang po minggat jadi. Nduk, piye iki saka kersane Bapak Haji kok dan Ibu Hajah apa asih didandani sik. Nah. Awake dhewe ngandani ning jero kotak kene. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Iya, Muga nganti para kadang bintang tamu sapa? Ya kuwi Mas Gareng saka Bojonegoro lan adiku Niken Salindri saka Tlatah Kediri. Oh ngono, ditanjake. Mbok cepet to, Mbok? Ya. Ayo Mas Gareng tak aturi luwih dhisik munggah ngancani aku omong-omongan sisan gawe halal bihalalan dhisik ning panggung. Ya, gandeng mau janjiane wirawiri. Ayo saiki Mas Gareng munggah disepoti aja dipleroki. Ya. Aja dipleroki. Ora apa-apa aku nyicil gawe dosane kok. Ya, aja dipleroki. Monggo Mas Gareng minggah wonten ing sasana budaya. Ayo. Perahu layar. Selamat malam Mas Gareng Wilujeng Dalu good night Mas Gareng. Selamat malam Sugeng Dalu. Alhamdulillah ketemu lagi ana ing Laladan Sugih Waras Prambon Nganjuk.
Nggih, alhamdulillah ketemu lagi. Suwe ra ketemu. Alhamdulillah. Dalam rangka ulang tahun ya kuwi pernikahan ke-27 tahun Bapak Nggih. Haji Eko Kang Sarto Ibu Hajah Asih. Kula gumun, Bujang. Gumune ngopo, Mas? Atase bakul wesi amoh sugih kaya ngene. Lho, iki jenenge apapun itu ya kuwi pekerjaan nek ditelateni iso ngrejekeni. Luar Kula biasa. mriki Nggih. pangapunten. Nggih. Bayaran kula 16 yuta. Larang men ngungkuli aku. Lho, tenggene bos besi tua kok. Sampean tok 16 juta. 16 yuta. Kok iso ngono? Sepeda motorku tak dol. Anu dandake anu besi neh. Nggih. biasa. Alhamdulillah muji syukur. Heeh. Saged makempal kanthi kahanan rahayu wilujeng. Betul. Wong sakmene mbane macake ayu-ayu. Iya wong. Tapi kula mboten gumun. Kok ora gumun? Wong sakmene mbane iki sing ketok sing katon nyele aku dhewe. Lho, kok iso ngono? Macake biasa-biasa aku sangat luar biasa. Luar biasa. Bengi-bengi direwangi laburan putih raine depe-depe golek sandang badok ya Mas ya. Ngene iki nggih. Bucange aslinipun teng Bojonegoro teng wilayah Omah sampeyan, Nggih. daerah sampeyan. nggih wonten adicara halal bihalal teng kantor kabupaten. Mula Malah nggih sowan mriki. lho, Kabupaten Bojonegoro Nggih. malam ini juga mengadakan Halal bihalal. Eh. Ingkang ngadakaken nggih punika Buahna Bupati Bojonegoro. Sampeyan malah ning Nganjuk. Nggih malah teng Nganjuk. Berarti saking tresnane karo aku. Sapa sing ngomong? Saking tresnane karo Pak Haji Eko. Halah sapa sing ngomong? Lah kok rene? Ning kono ora dijawab kok. Oh, Koclok aku ning kono. sing ngejak kene ya. Lah ya Sing kiri ngejak waduh. kene kok. Ngucapne matur nuwun Mas Nggih. Gareng. Ngucapaken matur sembah nuwun Iya. kagem Bapak Haji Eko. Heeh. Sinten? Pak Eko. Pak Eko. Masuk oh. Karo Ibu Hajah Asih. Kalih Bu Haji Asih sangat luar biasa penyambutanipun. Kula dugi pun dirupak-rupakne. Karo sapa? Kalih Bu Asih. Dirupak-rupane piye? Wah, Mas Gareng monggo langsung mlebet Mas Gareng. Gue kula ngaten. Wah, kula mlubu bleng tong mae sing gedhe niku. Bek tiyang, Pak. Oh lho, ayo nek keluarga besare akeh, sedulure akeh kok. Kula mangke tepu diwingking mawon. Kula terus teng omah sik mriki. Heeh. Lah teng mriku nggih bek malih jajane tundul meret. Wis. Wong sumbut tok, wong sumbut tok. Sundul meret wong sumbut soalé wong ana. Iya. Akhiripun kula gadah solusi. Mengguri terus. Wonten teng celake kamar mandi. Oh. Terus ning celake kamar mandi? Nggih teng mriku wonten panggenan clepit ngoten. Terus? Kangge dandan wis wesek akhire kula mlebu kamar mandi. Terus. Mlebu bleng kamar mandi. Bleng. Mboten sios manggon teng mriku. Lho, lejane kono ora nek wong kok. Iya Mas, pangapunten lho. Ngopo? Yo jenenge gombal reget jabang bayi akeh. Lah ngono kuwi saking repote rong sempet dikukuti ora sambok. Lah jenenge wong degawe piye-piye ya ewo. Wong duwe gawe. Tapi kula sak mengacungi jempol kagem panjenenganipun Pak Eko. Katoke ya enek ngono. Katoke ya enek. Enek pokoke ilang sitok tak jupuk. Meng katok kuwi meng teles tak candhalke. Katokmu. Ayo bejo engko mulai gak katokan. Kula ya sangat gumun bucange. Gumune. Kalih Pak Eko. Sebabe. Putrane 3. Sampun engko sami pinter-pinter. Ayo no. Edok terus lanang. Beda karo tanggaku. Tanggamu piye? Tanggaku iki bocah ben taune mbridhe lah Mas Angger enek tek jagongan tanggaku sing jenenge PI wi bojone meteng neh. Piye? Piye? Sing tanggaku jenenge PI. Kuwi bojone ben taun mbridil mana aku ngono. Ayo kuwi jenenge banyak anak banyak rezeki. Banyak anak banyak rezeki cacahe 7 anake. Wah. 7. Ya, terus. Lah wi akhire saking bingunge Pak Dalang gawe jeneng supaya gak lali durutno nomere. Contone nomor 1 dijenengno JPI. Mergo nomor 1. Nomor 2 PI nomor 2. Pancet nomor 3. PI soalnya nomor 3. Papat 4 PI nomor 4. Mo
Mau pii. Ah terus? 6 kuwi wedok. Heeh. Niku adike tupiki. Oh. Sik to, adike tupiki. Lah sing nomor 6 iku jenenge sapa? Jenenge kuwi edok. Heeh. Ki adike tupiki. Nomor 1 JPI, nomor 2 RUPI, 3 LUPI, 4 PATPI, MOPI. Lah nomor 6 iki jenenge sapa? Engko tak share it. Aku sampai muni bacok Pak Lurah. Ngawur mangsaku. Ndongakne apa karo Pak? Ndongakne nggih. Intinipun Rajah Asih. Nggih, ndongakaken mugi kemawon panjenenganipun Bapak Eko dalah Ibu Asih anggenipun mangun bebrayan tansah winantu suka basuki pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kawasa dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pun kesupen jeng ben nek gadah menanggap Mas Akbar malih. Amin. Ya. Pokokipun wonten syarate. Kudu enek garing. Alah. Rupane kowe ciduk dawet ngono kaya. Ciduk dawet piye? Aku ning guri mau dilokne. Dilokne sapa? Jebule Mas Akbar mbok kethek ngono, kethek ndasmu kono aku ngono. Lah dandanmu ngono kok. Utune wong iki lho. Didongakne juga yaitu kinutang kutang tansah bisa lelati rasa keprahan ayomi kok susilo jane tanpa tulondo ketukae jae iku bisa jagokan kudu ketukae jae urip kaya sekali lagi Mas Gareng, pagi terus. Selamat pagi Dek Bagong. Selamat pagi Mas Da. Mas Irman nek krungu kuwi jan. Mas Da golekno omben-omben ning Pak Ustad. Wong Ustad nek lara marang nggonku kok. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Ketemu ana season 2 paret songo goro-goro, ngene. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Sak rampunge nindakake kewajiban poso sesasi muput, rasane diempakne, pikire kudu saya disemelehke. Poso ki mengko arti apa, Mas? Poso kuwi saka tembung ngeposke rasa. Pos ki mandhek ora mung mandhek anggone dahar lan ngunjuk, nanging uga ngempet hardaning hawa nafsu. Contone rasan-rasan, omongan sing boten becik, berpikiran buruk kuwi kudu disingkiri. Pancen tujuane wong poso ki karepe kulino tumindak becik kang pamrihe bisa istiqomah anggone tetep tumindak becik sak rampunge poso ya truk bener Mas Gareng. Mula iki seragame kanca-kanca nuansa putih. Wiwit saka dalang waranggono nganti pengerawit, nuansa putih tegese suci, membuka lembaran baru. Alhamdulillah.
masih dalam rangkaian ya kuwi ulang tahun pernikahan ke-27 keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Haja Asih. Mugi-mugi usahane Bapak Haji Eko, Bapak Haji Eko Sahroni. Ya kuwi Ude Kurnia bisa tambah ngrembaka. Selangkah lebih maju yen rezekine tambah bisa kanggo wayangan meneh. Amin alhamdulillah. Iki sing nenggani isih kepareng akeh, uga sing mamantau lumantar channel YouTube. Sing ora bisa kepareng rawuh ana ing lokasi. Muga-muga pagelaran dalu sak mangke sageta meranani penggalih lan dados jampining sayah ya Mas Gareng dan Di Bagong. Uga iki sing pesan kanggo sing mudik. Heeh. Sing kepareng mudik kok arepe bali ana kota perantauane ngaturke sugeng tindak lan hati-hati. Mergo musim-musim ngene iki dalan do macet. Ha iya. Bombong kaworan bungah bisa menghibur warga masyarakat kang mapan ana ing sugih waras. Prambon Kadipaten Nganjuk. Yen wilayah Prambon dan sekitarnya iki kanca-kanca Astabrata iki jane jarang ngerambah wilayah kene. Ya muga-muga akeh sing do cocok utawa terhibur satemah awake dhewe bisa silaturahmi maneh karo warga masyarakat ana kiwa tengene Prambon kene iki. Nggih, Mas Gareng. Gandeng jarang pentas niki ana laladan Prambon iki ora ana salahe yen dikenalke siji mbaka siji pesindene. Wiwit saking mrika piyambak punika Mbak Sri Wahyuni Sri Pesek. Silep godhong ganyong. Irunge nyengsep bathuke nonong. Pidalem wonten Mbagor sakmenika menempuh S2 wonten isi Surakarta penciptaan. Hati-hati lho, Sek. S2 kuwi pergaulane kudu sing ngati-ngati. Becik karo sesama mahasiswa dan becik sesama dosen. Allah. Aja banter-banter lo ya. Kudu ngati-ngati. Ya. Jagang jero beteng kantil. Mergo arep kaya ngapa, arep S1, S2, S3 sing jenenge bocah, pedalangan ya ora bocah, sing wong barang kuwi nek pedalangan kuwi tidak murung jlundrunge perkara konoan. Ayam sukses selalu. Ngerambah amin. Ora ikhlas. Sak menika nglerek sandingipun menika Mbak Anistia Ayu Enggarsari. Menika nyambut guru mutan. Pripun? Guru mutan. Ngemut. Oh, ora. Dudu ya. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Aduh. Mereka mulang SMP wonten SMP 6 Nganjuk. Guru bahasa Jawa utawi bahasa daerah. Luar biasa. Ngelerek menika sinden patok bangkrong Astabrata. Kiblat 45 pancer sapa to sing ora ngerti Bu Parsinem. Sinden sampun godhog mboten saged empuk. Nggih Bu Parsinem menika. Bu Parsinem paring siji nembah matur nuwun. Ngelerek punika Dik Sinta Widya Palupi sedang menempuh kuliah wonten ing Universitas Negeri Surabaya jurusan Bahasa Daerah calon bu guru. Ngelerek samenipun menika sinden gawan tukang son. Tukang sone jos-jos, untirane jos. Nah, samu nyepelekke. Mbak Dwi
Sapa ya? Nama lengkapnya sapa ya? Dwi sapa, Wi? Oh, Dwi Kumalansari. Terakhir mereka Mbak Bedroom. Patrician. Ngenyek, nanang guyone ngenyek. Wah, kurang ajar. Wayahe diunggahke engko. Unggahke terop Mas Teh. Lah terakhir menika Dik Niken Salindri. Garenge sik ana ora? Gareng wayang wong sik ana ora? Hah? Oh iya, ayo ganti gareng wayang wong serapat. Ngaget geti wong. Lagi lho. Jirep. Sing metu malah bumopop. Isuk-isukan ora usah ngoyo-ngoyo. Nggih. Alhamdulillah dandan pindho. Dandan pindho. Tapi ya raiku mang bujat. Lho, bintang tamu profesional iku ngono kuwi. Oh. Dagelan-dagelan kakung. Ngono kan biasane limbukan karo goro-goro kan ganti pakaian. Oh, nggih. Ya gorek ngono jenengan gareng ya nggo rias tok kowe kok. Ya rias ning angel lho iki, Pak. Oh, angel to? Angel. Lah iki kudu dijlembret-jlembretke ngono to. Jlembret-jlembretno ya kedhe ora apa. Masih dalam rangkaian anniversary. Iya. Ke-27 tahun Bapak Haji Eko Kang Sarto Ibu Hajah Asih ndongakne napa Mas Gayeng? Ndongakno mugi kemawon tansah ayem tentrem anggenipun rumah tangga, kathah rezekinipun tansaya jaya ngrumbaka usahanipun. Sharing mawon Mas Gareng, bagaimana tips rumah tangga agar ayem tentrem itu? Tips Mas Gareng itu gimana? Niki tip kagem temanten, kagem sinten kemawon. Rumah tangga supaya ayem gampil. Kudu ngerti apa kuwi tegese bojo. Apakah arti dari bojo? Bojo adalah terdiri dari 4 suku kata B-O-D-O. B berawal dari pandangan pertama. Ora ngira lho weh jan. Tapete golek sandang pangan kok Mas. Berawal dari pandangan pertama. Darah. Lanjutnya O. Orang tua harus merestui.
ana disebut wong tuwa ki Pangeran Katon. Pangeran Katon mula kudu mengrestui hubungan biar langgeng. Nah. Saya J. J, jangan sia-siakan kepercayaan dari kedua orang tua kita. Elok ngono kok. Elok wis cair kok. Wih, aduh. Jan. Terakhir O. Oleh karena itu jadikanlah pasanganmu sehidup semati. Luar biasa. Kasih tepuk tangan, Mas. Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Loh. Iya lagi. Lah sing tepuk tangan pajak lho. Sapa sing arep kei saweran? Kowe njaluk sawerane yoga kok ya mentolo. Lah ya. Di mana harga diri seorang gareng? Malu dong. Kowe iki wis joget dikendangi wis matur nuwun. Joget diringi wis matur nuwun. Kok njaluk. Yo, njaluk dibalang balungan piye kowe? Pangapunten Pak Delang. Nggih. Lah kok kula ken balang niku pripun? Lho. Sing takon balang kanca-kanca kok. Kanca-kanca menika. CS Danten. Woh. Sing pengendange anak lanang. Iso mben sing maleni ya aku. Kaya iso. Iso ngono maleni ngono kaya ya macak gareng ngono kuwi. Ya ora ya macak apik. Oh iya. Dadi gareng ki rekoso lho, Mas. Teko dok renek wong kenal, renek wong manggakne. Ya kan rupane asing to, kan gitu kan kulinane berai putih. Raine dhewe kono mrai. Iya. Menyelam sambil minum air galon, ya. Ki ana Mas Nanang. Mas Nanang. Ayo. Becike ditanjak. Ayo ora ketang sak bawa-bawa ngono. Wis ngeceti aku wae. Sudah sampai lokasi, Bos. Jam 7. Ayo. Mas Nang. Adalah. Piring Nang, piring iki kene. Sego pecel apa rawon kowe? Piye to Nang? Awas. Engko nek rawon rasa sikil lho engko. Wetenge ra mare. Ayo. Jane karo Pak Eko lampune wis dibiarke lho. Masyaallah. Nang. Nggih. Lampune wis mekat. Sing ndak empan dopku kok nyalahke nggone Pak. Dopmu sing gak nyalahi. Nemen. Ning omong ngene iki awakmu nengeri wong ayu. Oh, lek kuwi jangan ditanya wis pokoke apal nek wong ayu karo wong elek. Seleramu piye Nang? Kula to. Laki-laki kan mempunyai kriteria sendiri-sendiri. Nek kula langsing sedet. Nek kula selera kula ya sing kaya Enggar. Lumayan ngoten. Kok sok kaya Enggar ki? Mbak Enggar ki bodine piye Nang? Ya cukup memukau. Iya. Memukau. Lah kok ngerti? Memukau saka ngendi ayo? Weh kula mambuk sak sretan ngoten pun gandane pun masalah. Gandane wis kadung pitorong. Wah, sangat luar biasa. Berarti awakmu nek nyawang wedok ndelok bodine saka gandane. Oh, nemen tenan kok. Lah nek awakmu nyawang aku ki saka apa? Alah, saka prejengane sampean. Kok saka prejengan iki? Elek, nek aku pangkling. Sopo ki dak bintang tamu? Sopo ki kok walah aku urung tau weruh aku masalah jebule. Alah, tak urus. Wingin aneh awakmu sampean ngantuk, ya ta? Nggih. Njaluk kopi. Nggih. Aku digekno kopi, Lek. Nggih. Bareng digekno kok awakmu ni biar Padang kuwi sing Padang apane? Sing Padang niku ampun kleru ing penampi. Lah apane sing Padang? Sing Padang niku atine. Oh, atine. Nek sing Padang mripate mengke lak keajaiban alam. Mbak Enggar ladenono Mbak, ngadeg kok. Enggar. Terus aku Enggar. Piye to Mas Akbar iki? Fan kamu lho, Enggar. Fans kamu itu. Fan kamu. Iyalah yo. Bodine Enggar piye? Bodine peh mening masalah. Masing masa. Sangat disayangkan. Apa? Disayangkannya apa? Menyek iki. Nyapa? Maksude iku sik to anu Mas Gareng. Kok tenong di lumahne omong digenahne. Iya. Oh tak kira bokong di rumah. Genahe piye? Genahe pripun? Genahe piye, Nang? Sangat disayangkan. Disayangkannya piye? Sudah ada yang punya. Waduh, upama orang duwe? Wah, siap tanding wis siap wong. Tenan? Nemen. Siap tanding tenan? Nemen. Siap mbok jak mumpung-mumpung ning ndi Nang? Wis njaluk nang ndi pokoke waton ora njaluk tumurune lintang Kang Sarto rembulan bakal tak turuti wong ayu.
Piye karo perasaanmu terharu apa ora tersanjung? Tumurune nglintang iki kaya piye to, Kakang? Ya kaya kelesi yang pantoro. Allah. Lintang alian. Walah yo. Anjir. Rumangsaku kok. Pripun Mas Nana? Alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah. Minal aidin wal faidin. Anjir. Mas Akbar minal aidin wal faidin Mas. Nggih. Ki mengaku ra nyawang kono Mas. Endi to? Mas Akbar ning ndi? Ngamuk. Oh, ndi? Kae son kae. Kono lho. Ndi jajan? Pengennya aku kok kowe. Aku kaya mbok padane son kontrol ngono. Yo ora to Mas. Lah wong sampane ganteng kaya ngono kok ora padane. Diatur ning terop. Lah wong sampane ganteng sabotane ya jos kok wis aku madake son kontrol ya apa aku ki turu kok. Dasar rumangsane. Ayo Om, tengah Om. Kok iso ngerti. Awakmu ki ya kok tengah kono kok ya malah kok tengah. Masalah. Mas Jan, Ayo, anu yo. Napa Mas niki? Duet wong loro. Duet-duet.